Sandiwara Kedhoprak Siswa Budaya ingkang dipun pimpin Bapak Anom Sudarsono dalah Ibu Christine Kecamatan Juwana, Kabupaten Pati Bumi Minatani. Walam konjodo mateng masyarakat Dusun Mojo Agung matur sembah nuwun ya Nduk ya. Mbak. Bengi iki malah tenan Nduk penontonnya luar biasa. Isih bareng-bareng karo siswa budaya senajan ketoprak bengi iki barengan ana 6 nggon Nduk. Endi ae Mbak? Wilayah Pucak Wangi ya Nduk ya. Alhamdulillah Mojo Agung tetep Nduk rame penontonnya khususnya bersama siswa budaya dan juga terima kasih buat semua penggemar-penggemar setia siswa budaya ingkang sampun rawuh saking telatah pundi kemawon ugi sugeng dalu. Selamat bergabung bersama siswa budaya. Oke. Khususnya kagem kawula muda semua Kang Mas Mbak Yu Karang Taruna masyarakat Dusun Mojo Agung ya nak ya, yang tidak ketinggalan. Ya di awal jumpa yang manis bersama Kedhoprak Siswa Budaya di malam hari ini diaturke lagune dangdutan karo campur sarinan ben komplit ya nak ya. Bapak Lurah ugi perangkatipun kagem bapak-bapak panitia penyelenggara sedekah bumi kagem sedaya kemawon. Ya Mas lagune Dalan Anyar. Ya kagem kanca-kanca ingkang sampun rawuh matur sembah nuwun. Sing bentino neburi siswa budaya ya Nduk ya. Oke, kanca-kanca saking Rempelas, saking Koro, Siti Mulyo, Kedung Bacin. Endi meneh Nduk? Gendong gak hadir Pak Kabumi dhewe. Saking Gabus, saking Winong, saking Jakenan, rawuh kabeh alhamdulillah matur sembah nuwun khususipun wilayah Pucak Wangi sak Kukuban ya nak ya. Sedulur-sedulur siswa budaya sedaya kemawon ingkang boten saged dipun sebat setunggal buka setunggal. Ya langsung kemawon diaturke tembange Dalan Anyar. Monggo ya Mas dados.
budaya kemauan. Ya baik, kali ini langsung aja dipanggil biduan-biduan cantik yang siap menghibur Anda semuanya. Coba kita tampilkan untuk Anda. Inilah dia bersama Ani Manja. Bocah iku sajake kok kemrubut ya nduk ning kono ndak ono apane. Walah. Pancene saking senenge ya nduk ya, di mana ada siswa di situ ada orang ganteng yang selalu setia menunggu. Ayo nduk, dianing manjakan Mbak. tembangnya menapa cahayu kagum sedaya masyarakat dusun Wojo Agung khususnya ya nak ya. Dan juga buat penggemar-penggemar yang sudah hadir di malam hari ini. Anak-anak koperasi selamat malam yang sudah hadir, terima kasih. Hah? Iya sayang? Suka teki, wah jalukane kok acek. Durung marem nek urung terima ngalah ya Mas ya. Heeh, pancene apik sing terima ngalah ya. Ya Diani badhe ngaturke lagune napa cahayu? Diaturi ngelali ya, Mbak. Ngelali. Heeh. Ayo Mas, monggo diaturke tembangnya Mas. Ngelali yuk. Siswa budaya.
kali sayangku tembangnya ngelali. Walah alunannya sangat merdu bersama Mbak Ani manjakan ya nak ya. Monggo pinarak Pak. Walah. Kagem bapake kagem ibu-ibuke menapa badhe ngersake lagu monggo kemawon. Dangdutan nggih pareng, campur sarinan nggih monggo, tayuban nggih monggo mboten dados menapa nggih Pak nggih. Mangke nek saged diaturi kalih siswa budaya. Ya baik kali ini dilanjut lagi biduan yang berikutnya. Kita panggil lagi untuk Anda. Inilah dia bersama Ken Tantri. Yo. Asik. Goyang yuk. Yo yo. Walah, orang ngono kok terus. Buan terus. Ndi sing buan terus? Piye, Nduk? Heeh. Oh, malam Jumat dasare arep bali. Tutuk nongkrong esuk ya, Nduk ya. Nyambut gawene. Sing gak ndek bojo, malam Jumat tahlilan, Mas. Sajake kok ya perhatian ya Nduk ya. Nek duwe bojo jare sunah Rasul. Barang nek sing ora duwe bojo nek malam Jumat tahlilan. Walah. Saking nek perhatian niku lho Nduk kok ya roh ae. Ayo diaturi lagu apa Cahyu monggo Dek Tantri kagem sedaya masyarakat Dusun Mojo Agung Sakukuban. Napa ngaturi bapake, ngaturi mase ya boleh. Mase ngobong ati, Mbak. Oh, ngobong ati. Iya. Dalem, Mas. Tambah bojo loro. Oh, tambah bojo loro. Kari sampean, Mas. Wani piro. Ya digoyang asik bersama siswa budaya tembangnya ngobong ati ya. Langsung aja dikasih spesial buat Anda monggo Mas Tatos. Yuk. Goyang yuk. Siswa budaya. Hai. Ayo yuk.
dikasih, sudah dikasih ya Mas ya. Walah, ya, oke. Pripun bapaknya badhe ngersake lagu napa? Monggo Pak Bos. Awan mau wis luka hati luka diri, pripun bapaknya? Mendem kangen TKW. Mendem kangen karo TKW jebule nduk. Pak Ayu. Pak Ayu, lah bapake. Piye Pak? Oh, engko mesti tak umani Pak. Bar iki engko tak umani ya Pak ya. Engko bar lagune Pak Ayu, terus lagune Pak Bajun ya. Anggrana tanya aku nduk. Oke, langsung aja dipanggil lagi biduan yang berikutnya. Permintaannya wonten mendem kangen kalih TKW ya nak ya. Dipanggil lagi biduan yang satu ini dari siswa budaya. Kita tampilkan untuk Anda. Inilah dia bersama Jeung Suni. Malam Jumat kok ngene iki lendo. Angger gak didudul kok ngene suwe ya ndak ya. Sing marahi sing nyanyi gak ndek bojo. Mangga lho. Kepengin ndek bojo. Aku yo kepengin bature. Lho ning nguri ana lanangan, Nduk. Lanangan barik, Mbak. Lho kowe golek lanangan sing cilik apa sing gedhe karek milih? Gede. Nek sing gedhe sapi. Sing cilik. Jangkrik. Wedhus rono, wedhus. Wedhus wah, aja Nduk, wedhus bahaya. Wedhus aja ya Nduk, bahaya Nduk. Endi? Kariwani panjere Mas, monggo. Ayo, aku mau Wis ah. gondong, Mbak. Angger cocok regane adai kresek Mas. Masa aku jamu gendong. Alah dek yo lah Nduk. Aku udah ngopeni. Sajae. Piye, Ayo, Mas. Bisa. Siap. Jomplang dong. Yes.
lho. Spesial kagem Pak Ayu ya nak ya, yang punya mendem kangen sampun diaturke tinggal satu tembangnya ada TKW. Wah pundutane laris tenan iki. Hei kok sih kok geger dhewe iki lah apa? Tak jomplang tenan keng kok. Bocah kok semono gedene. Ya dilanjut kembali masih bersama Siswa Budaya. Coba dipanggil biduan yang berikutnya. Ada permintaan TKW. Dipanggil lagi biduan yang satu ini. Kita tampilkan bersama Sumi Seblak. Permintaan TKW ya nak ya. Kita khusus terspesial juga buat penggemar-penggemar setia Siswa Budaya, khususnya masyarakat Dusun Mojo Agung sing saiki nek menawa nyambut gawe ning perantauan ya Nduk ya. Didongakno wae muga-muga padha selamat, ora ana rubeda apa-apa Nduk. Didongakno padha seger kewarasan, lungone selamat, balike ya selamat. Wis bali kok nanggap ngono lho, Mbok. Nek wis bali kok nanggap, ora usah dikongkon nek ndek niat ya nanggap dhewe ya, Nduk ya. Iya diaturke lagune Kang Mas TKW. Hah? Sabun mandi? Ayo lo, selak konangan.
Oke sayang, cocok dari TKW ya. Wah, saja kok menjiwai tenan, Dok. Upama Sumi dari TKW dikirim neng Hongkong kok 3 sasi ngono kuru ta lemu ya. Karin delok-delok gaweane, Nduk. Oke, pripun Bapak sias ngersake lagu napa mboten? Monggo, Pak. Pripun? Lagune napa, Pak? Pripun, Pak? Sabun mandi. Susuk 50. Lagi iki ndak nyawer kok susuk wis disusuki lah. Lha iki tenanan apa guyon, Pak? Tenanan apa guyon? Lha iki sane tenanan jera apa-apa, Pak? Engko nek ana neh susukne ya, Pak ya. Nah, sabun mandi. Mantep ya, Pak ya. Oke, Mbah Jun matur sembah nuwun. Lagi iki ndak nyawer kok susuk. Engko iku ya susuk neneh Pak ya. Nek iki ning kene gak ono kok tak jipukno ning nguri, Pak. Alah lah apa leh karo dene leh. Oh, mau pulang dulu ya, sayang. Dadah. Sampai jumpa lagi ya. Bojone mulai bojone. Ayo, Mas. Cinta sabun mandi. Angger arjine dijomplang darah, Mas. Ojo dhuwur iki sing nyanyi wedok. Ayo lho. Nah ya iki lho Pak, nadane Pak. Nadane kok metune lanang kudunan. Aduh, semono lho Mas. Yai. Dengarkanlah. Nah, wis ketemu Abang Thoyib. Cintaku tulus suci. Karena bacun cocok kayak Mas. 1, 2, 3, 4. Cintaku kan yai tak akan pernah berubah sampai tua. Cintaku tak akan musnah. Cintaku kepada Mbah Jun tak seperti sabun mandi. Apabila sering dipakai makin habis kurang wangi. Percayalah cintaku suci itu Mbah Jun. Ku jual baju celana itu semua demi Mbah Jun. Aku rela jadi penyanyi demi Mbah Jun. Jangan Madonna cantik, Marilyn Monroe juga cantik, tetapi bagiku lebih cantik Nyai. Aku rela korban harta demi Mbah Jun. Aku rela korban nyawa
Ialah cintaku suci untuk Mbah Jun. Mbah Jun, ayolah goyang dong. Ai. Ku jual baju celana itu semua demi baju. Aku rela jadi penyanyi demi baju. Jangankan Madonna cantik, Marilyn Monroe juga cantik, tetapi bagiku lebih cantik Nyai. Aku rela korban harta demi Nyai. Aku rela korban nyawa demi baju. Kalau kaca bisa pecah, kayu juga bisa patah, tapi cintaku kan Yai tak akan pernah berubah. Sampai tua cintaku tak akan musnah. Oke, cocok ya Mas ya. Malah ngono kudune diodot sik, Nduk. Nah, perlu pengodotan ya, Nduk ya. Spripun, Mbah? Neh, mundut lagu napa malih? Sambal kemangi ya. Wah Mbah Jun iki tau ndak tanduk ae cah. Nyawer njaluk susu kok njaluk tanduk lagu iki kepiye yo yo. Yo kancane ya Mbah yo ora apa-apa Mbah. Heeh, sithik dum sithik, akeh dum sithik, ndak ngono Nduk. Sido rondo ya cocok. Nah iki bapake ya rawuh malih. Pripun Bapak? Oh nggih matur suwun nggih Pak nggih. Mundut lagu Cinta Abadi dan Goyangan Dumang saking Pak Evi Mojo. Nggih, matur suwun. Nah, mungkin saged diaturke sinarengan kali siswa budaya. Ya baik, kali ini dilanjut lagi videoan yang berikutnya. Kita tampilkan lagi, langsung aja kita panggil inilah dia bersama Rika Amelia. Goyang yuk. Ayo Cahayu, permintaannya lagu masih banyak sekali. Wonten Sambal Kemangi, Cinta Abadi, Goyangan Dumang, dan juga Suket Teki. Terima ngalah ya nak ya. Yuk diaturi apa Cahayu? Diaturi tiada guna ya Mbak. Hah? Tiada guna. Tiada guna, ono sing mundhut tiada guna. Suket Teki, ya suket diaturi kabeh ya Mas ya. Dalem Pak. Nggih, engko bar iki engko Sambal Kemangi tak aturi Pak, aja kuwatir ya. Nah, wis janji karo Pak Jun pokoke. Yuk diaturi apa ndak tiada guna? Monggo Mas. Tiada guna. Positif. Ayo Mas, monggo yo. Saja iku arep gajuli nyoteng iku iso tenan ta ora cah.
Oke, terima kasih kembali sayang. Iki pundutannya Mbah Jun dintekno sisan ya Nduk ya, mundak ditagih terus. Ya pokoknya tagih terus ya Mbak ya. Ya Mas sambel kemangi iki mau pundutannya sing durung diaturi monggo langsung kemawon ya Mas ya. Nah, engko bariki diaturi dangdutan meneh ya Mas ya. Yang punya sidorondo, yang punya suket teki juga, yang di depan dan yang di sana. Oke, terima kasih. Yuk Mas, diaturke sambel kemangi. Becak pati, nggih Pak, pun tenggorian nggih Pak nggih. Ayo Mas. Yuk.
sambal kemangi. Oke, masih ada permintaan saking Bapak Evi yang punya goyang dumang ya nak ya. Langsung aja digoyang asik bersama siswa budaya, kita panggil untuk Anda. Inilah dia, kita tampilkan bersama Wiwin Syahara. Yo. Asik. Yo. Ayo monggo permintaannya dari Bos Evi. Lagunya goyang dumang ya sayang ya, langsung aja dikasih. Monggo ya Mas yuk. Nah, dalam Pak. Oh bos Bos Kroto, oke. Sing penting ora krotone sing disawer ya dok ya. Yuk, tawur yuk. Digoyang. Siswa budaya. Jomplang dong. Yuk. Yuk. Asik.
Orang ngono semangatnya saya nyanyi le yo. Ini tinggal satu tembang lagi ya Mas ya. Nanti dilanjut wonten acara lawak utawi dagelan yuk sebagai tembang terakhir pundutannya dikasih Suketeki ya sebagai perpisahan ya naik ya. Selamat berjumpa kembali siswa budaya pentas di daerah kini sok kapan menendek. Tanggalnya lali. Oh gendol. Koro ada. Ayo monggo diatur ke Kang Mas pundutane. Besok juga boleh Mas kalau mau ketemu sama kita-kita. Di rumah masing-masing.
sanes wedal ingkang kula antu-antu panjenengan sedaya kersa nimbali pagelaran sandiwara kedoprak siswa budaya. Matur sembah nuwun. Kula ndara kepareng matur ndara pilih sedaya kewajiban para abdi sak menika sampun rampung menawi badhe ngersakaken menapa kemawon sedaya sampun sumadya ndara Kaya ngono ya yo. nggih Kaya ngono aku percaya kelawan aturmu kok yo. iya ampun gampil percados lho ndara Ayo piye? Awakmu ki rak abdiku, abdi kinasihku. Ya mesti Ngaten. bae aku percaya kelawan aturmu yo. oh ngaten nggih ndara matur nuwun ndara Kanggo sedaya pedamelanipun para abdi sak menika sampun rampung kok kanggo. Yen kaya ngono aku kumatur nuwun kok Jet. Nyatane anggonmu janji lawan biasa. Katon masus terus rinacek ditapat lan mongko. Ngaten Ji Kanggo. Ayat masak yo. Apa pinter wicara ya yo. Inji kok Kanggo ngantos kula bingung anggenipun mangsuli lho. Yo rasa dadak bingung kok Jet. Monggo Romo. Oke, tanpa apa kuwi ya wajib matur nuwun kelawan ati. Ora mung bendoro. Matur nuwun kelawan Saben dinten tansah matur nuwun mati griya kula. lah kula nderek to ndara oh ngaten nggih Iki sabda kandalan. koyo tak oke kan. Yo dine jeneng kewan kuwi ya ono-ono ning alas. Asih wis dak kewan. Mari kula nganti masak wangun bangun kok. Sampun mangsa masak. Ojo kewan kirian kuwi nek nek. Pripun Kanggo? Seperti tangan saya. Ayo bareng kawan. Monggo-monggo. Ayo sayang.